Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Qul a'udzu bi rabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ma ghalaq. Wa min syarri ghaasiqin idza waqab. Wa min syarri haasidin idza حسب الله من الشيطان الرجيم يا غرامتي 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 يا Kala Ismail haddatsani Qaisun an Ubadah ibni Amrin rupani Abi Mas'udin. Kala dawu sapa Ubah asyara isyara sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yatihi kelawan astone Kanjeng Nabi nahwal Yamani ing arah-arah Yaman. Fakala mongko dawu sapa Kanjeng Nabi al imanu utawi iman iku Yamanin bangsa Yaman. Hahuna ing dalam kono-kono panggonan. Ala iling-iling inal koswata temen setuhuni atos wagila dol kulubilan kasare piro-piro ati kufil fadda dina ing dalam piro-piro petani inda usuli azna bil ipili ing dalam piro-piro pucue piro-piro pucue piro-piro buntute unto hai suyatlu ing dalam dinggon metu opo korna syaitoni sungguh lorone setan rupane fi robi'ata ing dalem kabilah robi'ah wa mudor lan kabilah mudor haddatsana sabu kutaibah tu haddatsana laisu an ja'far ibn robi'ata anil a'raji an abi hurairah radhiyallahu anhu ana nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa kanjeng nabi iza sami'tum ing dalem nalikane ngrungu sapa sira kabeh siyahati kati ing keluru ejago ing keluru ejago was alu mongko nyuwuno sira kabeh Allah ing Gusti Allah min fadlihi saking kanugrahane Gusti Allah fa inaha mongko teman setuhune dikah iku ro'at ningali apa dikah malakan ing malaikat wa iza samitum lan ing dalem nalikan ing rungu sapa sira kabeh nahikal himari ing suarane himar Fata awazu mongko nyuwono karekso siro kabeh billahi kelawan Gusti Allah minasyaitoni saking syaitan fainahu mongko teman setuhune himar ikuro aningali opo himar syaitonan ing syaitan hadatsana sopo isangku ahbaruna ruhun ahbaruna ibnu jurejin kola ahbaruni ato'un sami amidangat sopa atok Jabir bin Abdillah radiyallahu anhumah Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Iza kana ing dalem nalikane tinemu apa junhul laili petenge wengi au amsaitum uta manjing sore sapa sira kabeh fakufu mongko nyegao sira kabeh sibianakum ing pira-pira bocah sira kabeh fa inna sayatina krana temen setuhune pira-pira setan iku tantasiru Gumelar sopo syayatin hina izin ing dalam arikalane junhul lail. Faiza zahabat moko ing dalam nalikane ilang opo saatun suici mongso. Minal laili saking wektu wengi fakhullu mongko ngeculno siro kabehum ing sibianakum. Wa aglikulan ngancingo siro kabeh al-abwaba ing piro-piro lawang wa zikurulan nyebuto siro kabeh ismaullahi ing asmoni Gusti Allah Faina syaitona mongko teman setuhune syaitan ikula yaftahu ora bisa buka sopo syaitan baban ing lawang muhlakon kang den kancing Kala dewu sapa Ibnu Jurayj wa akhbaroni sapa Amr bin Dinarin sami amidanget sapa Amrun Jabir bin Abdullah nahwa ma ing kira-kirane perkara akhbaro kang ae wertoni ing ingsun sapa atun walam yadzkur lan ora nutur sapa Amr bin Dinarin wazkuru ismallah ing wazkuru ismallah
Hadatsana sapa Musa ibnu Ismail hadatsana Wahibun an Khalidin an Muhammadin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi fukitat den ilangake sapa umatun umat min Bani Israil saking Bani Israil. La yudro hale ora den weruhi ma ing apa fa'alat agawi sapa umatun. Wa inilan teman sedune ingsun ikula ura ora nyono sapa ingsun ha ing umatun illal fa'ro angin ing angin ing den salini rupa tikus den salini rupa tikus iza wudia ing dalam nalikane den selehake laha maring alfa'ro opo albanul ibili piro-piro pewane unto lam tasrob mongko orang nginum opo alfa'ro wa iza wudi alan ing dalam nalikane den selehake laha maring alfa'ro opo albanusyati piro-piro pewane wedus syaribat mongko nginum opo alfa'ro fadas tu mongko nyeritani sopo ingsun ka'bad ing ka'abba kola mongko dawu sopo ka'ab anta ono to utawi siro iku samita mitanget sopo siro annabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yakulu halidawu sopo Kanjeng Nabi hu ing hadis kultu ngucap sopo ing sunna ambyo kola dawu sopo ka'ab lima ring ing sun miroron kelawan wala wali fakultu mongko ngucap sopo ing sun afa akro'u mongko ana ta maca sapa ingsun at-Taurata ing Taurat. Hadatsana sapa Sa'id bin Ufairin an Ibni Wahb bin qala hadatsani Yunus an Ibni Shihab bin an Urwata yuhaddisu nyeritani sapa Urwah an Aisyah radhiyallahu anha. Ana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaiku qala dawu sapa Kanjeng Nabi lil wazahi maring cecak. Cecak. Al-Fuwaisiku utawi wazah iku hayawan cilik kang fasik. Hayawan cilik kang fasik. Walam asma' lan ora ngrungu sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi amarohale perintah sapa Kanjeng Nabi pikot lihi kelawan madani wazal. Waza amalan ngucap sapa Sa'du bin Abi Waqqasin anan nabiya ing temen setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku amaro perintah sopo Kanjeng Nabi bikotrihi kelawan madani wazag. Hadatsana sopo sodakotu akhbaruna Ibnu Uyainata hadatsana Abdul Hamid ibn Jubair ibn Syaibata an Sa'id ibn al-Musayyabi anna Umasyarikin iku akhbar aweh warta sopo Umasyarik hu ing Sa'id bin Musayyab anan nabiya kelawan teman setuhunai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku amaro perintah sopo Kanjeng Nabi ha ing Umma Syarik bikotril auzagi kelawan mateni piro-piro cecak. Hadatsana sopo Ubaidu bin Ismailah hadatsana Abu Usama ta'an Hisham bin An-Abihi An-Aisyata radiyallahu anha. Kala dawu sopo Dewi Aisyah kala Nabi sallallahu alaihi wasallam uktuluh matenono sirogabe zatufiyataini ing ulo kang duweni garis putih loro ulo kang duweni garis putih loro ing dalem gegeri painahu mongko teman setuhune zat tufiyata ini iku yat bisu iku yat misu ngelebur kelebur opo zat tufiyata ini albasoro ing padangi peningal wayusi bulan gugurake opo zat tufiyata ini alhabala ing wetengan taba anudhu ing Abu Usamah sopa Hamad ibn Salamata akhbarona aikola akhbarona sopa Usamatu hadasana sopa Musa Dadun hadasana Yahya an Hisham bin Kola Hisham hadasani Abi an Aisyah ta Kola Dawu sopa Dewi Aisyah amaro perintah sopa Nabi sallallahu alaihi wasallam ikotil abdari kelawan mateni ulo kang buntung kelawan mateni ulo kang buntung wakolalan Dawu sopa Kanjeng Nabi innahu teman setuhune al abdar iku yusibu
mutaake, mutaake opo al abdar al basoro ing peningal. Wa yuzhibulan ngilangake opo al abdar al habala ing wetengan. Hadatsani Sufyan bin Ali, hadatsana Ibnu Abi Adiyan an Abi Yunus al Qusairiyah an Ibni Abi Mulaikata anna Ibnu Umar iku kana ono sapa Ibnu Umar iku yaktulu mateni sapa Ibnu Umar al Hayyati ing pira-pira ula sumanahan nuli nyegah sapa Ibnu Umar. Qala dawu sapa Ibnu Umar inan Nabiya sallallahu alaihi wasallam iku hadama ngerubuhake sapa Kanjeng Nabi haiton ing pager lahu kedue Kanjeng Nabi. Fawajada mongko nemu sapa Kanjeng Nabi fihi ing dalam haiton silho hayatin ing klungsumane ulo tikak kulit, ganti kulit. Fakula mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi ungduru ningalono sira kabeh aina iku ana endi huwa utawi hayah. Faraduru mongko ningali sapa sahabat fakula mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi uktulu matenono sira kabeh hu ing hayah. Fakuntu mongko ana sapa ingsun iku aktulu mateni sapa ingsun ha ing hayah. Lizalika krana mengkono fakula uktuluhu. Falaki itu mongko tetemu sapa ingsun abalu babata ing abalu babah fa akhbaro mongko ahwarto sapa abalu babah ni ing ingsun anan nabiya ing temen setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi latak tulu aja materi sira kabeh al jinnana ing pira-pira ula putih, pira-pira ula putih. Illa kullah abtaro angin ing saben-saben ula kang buntung zitufyataini kang anduweni garis putih loro ing dalam gegeri sami maknane fainahu mongko teman setuhune abtar zitufyataini iku yuski tunggu gurake apa abtar alwalada ing anak. Wa yuzhibulan ngilangake apa abtar albasoro ing padange peningal. Faktulu mongko materono sira kabeh hu ing abtar. Hadatsana Sufyan bin Malik bin Ismail, hadatsana Jarir bin Hazim bin An-Nafi' an Ali bin Umar andahu teman setuhune Ibni Umar iku kana ono sapa Ibni Umar iku yaktulu madani sapa Ibnu Umar al-Hayyati ing pira-pira ula. Fahaddasa mongkon critani hu ing Ibnu Umar sapa Abu Lubabah ana nabiya ing teman setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku naha nyegah sapa Kanjeng Nabi angkot licinna nil buyuti saking mateni pira-pira ula putih kang ono piro-piro omah. Fa'amsaka mongko ngeker sopo Ibnu Umar anha saking al-hayat. Babun rupane homsun utawi limo minat dawa bisa keng piro-piro hayawan iku fawasiku piro-piro kang fasek. Yuktalna kenoden pateni opo homsun fil haromi ing dalam bumi haram. Hadatsana Abu Musaddadun, hadatsana Yazid bin Zurayin, hadatsana Ma'marun ani Zuhri an Urwata an Aisyah radhiyallahu anha. Ari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi khamsun utawi limo iku fawasiku pira-pira kang fasik. Yuktalna kena den pateni apa khamsun fil harami ing dalam bumi haram. Rupane al-fa'ratu tikus wal akrobulan kolo jengking wal khudayalan manu alap-alap wal gurobulan gagak wal kalbulan kalep al aku rukang galak. Hadatsana Sufyan Abdullah ibn Maslamata akhbaruna Malikun an Abdillah ibn Dinarin an Abdillah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawu sapa Kanjeng Nabi khamsun utawi limo minat dawa bisa keng piro-piro hayawan iku man utawi sapane wong iku kota lamadani sapa man huna ing khamsun
wa huwa hale utaiman iku muhrimun wong kang ihram yufala junaha mongko ora ana dosa iku maujud alaihi ing atasiman rupane al akrobu kala jengking wal fa'ratu lan tikus wal kalbu lan kalep al aguru kang galak wal gurobu lan gagak wal hida'atu lan manu alap-alap. Hadatsana Abu Musaddad, hadatsana Hammad bin Zaidin an Katsirin an Atha'in an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma. Rafa'a gluhurake sapa Jabir ing hadis kala dewe sapa Kanjeng Nabi. Khamiru nutupono sira kabeh al-aniyata ing pira-pira wadah. Wa auqulan nalenono, nalenono sira kabeh al-askiyata ing pira-pira wadah banyu. Wa ajifulan ngancingo, ngancingo siro kabe al abwaba ing piro-piro lawang. Wakfitu lan nyegao, nyegao siro kabe sibianakum ing piro-piro bucah siro kabe indal isyai ing dalam nalikani isya. Fa inna lil jinni krono temen setuhuniku kedwi jin inti syaron ono gumelar wa khutfat wa khutfatan lan nyamber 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 maksudnya ini ku khutfah ini akho zahu bisur adin ini diculik diculik kan gak katah maksudnya kisah ini kio gak katah maksudnya tiang cah cilik kok surup-surup biasanya kalau tadi surup-surup kok keluyuran buat tentang griyo biasanya kan gitu hilang di kucin tadi iya tenang hati saya tadi fa'ina lil jindi intisaron wa khutfatan dicupuk wa adfi ulan nyirpo siroka bi almaso biha ing piro-piro damar indar ruko di ing dalam nalikane turu fa'ina lfuaisi kota mongko teman setuhune tikus iku rubama ijtarut terkadang narik opo fuwaisiko alfatilata ing uceng-uceng sumbun fa'ah rokot mongko ngobong opo fuwaisiko ahlal baiti ing ahli bait kala dawu sapa Ibnu Jurejin wahabi pun anato in fa'ina syaitona ing fa'ina syaitona hadasana sapa datu Ibnu Abdillah akhbaruna Yahya Ibnu Adama an Isra'ila an Mansurin an Ibrahima an Al-Qamata an Abdillah kala Abdillah kuna ono sapa kita iku ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fi ghazin ing dalam perang. Fa nazalat mongko temurun apa wal mursalati urfa. Fa ina mongko temen setuhune kita iku lana talakko yakti nampani sapa kita ha ing wal mursalati urfa bin fihi saking tutuke Kanjeng Nabi. Iz kharajat dumada'an metu. Apa hayatun ulo min hujriha saking laingi haya fakta terna mongko agi-agi sopo kita haing haya li naktula krono arai mateni sopo kita haing haya fasabakot mongko dingini apa hayah naing kita fadakulat mongko manjing apa hayah hujro haing laingi haya fakula mongko dawu sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wukiyat den rekso apa hayah syarokum ing Allah sira kabeh kama wukitum kaya oleh den rekso sapa sira kabeh saroha ing alone hayah wa an Isra'ila anil masyian Ibrahimah an alqomatan Abdullah mislahu kelawan padane hadis wala dawu sapa wala dawu sapa Isra'il wa inna ing wa inna lat lana talakoha min fihi rotbatan halikang teles wa taba'alan anudhu ing Isra'il sopa Abu Awanata an Mughirata wa kolalan dawu sopa Hafsun wa Abu Muawiyata wa Sulaimanu ibnu Qawm ibnu Qarmin rilak mausi an Ibrahim anil Aswadi an Abdillah hadatsana sapa Nasr bin Ali an akhbarana Abdul A'la hadatsana Ubaidullah bin Umar an Nafi'in an Ibnu Umar radhiyallahu anhu ma ada Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Kanjeng Nabi dakhalat manjing sapa imra'atun wadon
annaro ing neraka fi hirotin ing dalam kucing robatot kang nancang sapa mar'aha ing hiroh falam tut immongko ora aweh mangan sapa mar'aha ing hiroh walam dadak lan ora tinggal sapa mar'ah ha ing hiroh tak kulu hale mangan apa hiroh bin khusasil ardi saking kegermetane bumi. Kala dawu sapa Imam Bukhari wa hadatsana sapa Ubaidullah an Sa'idin al-Makburi an Abi Hurairah ta'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Islahu kelawan padane hadis. Hadatsana sapa Ismail bin Abi Waisin kala hadatsani Malikun an Abi Zinati anil Arji an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi nazala leren leren sapa nabiun suci nabi minal anbiya isa keng pira-pira nabi tahta sajarotin ing dalem ngisore wit-witan falada god mongko ngentup hu ing nabiun apa namlatun semut famaro mongko perintah sapa nabiun bi jahazihi kelawan bekakase bekakase nabiyun fa ukhrija mongko dentoake apa mintah dihasa kengi sore namlah suma amaronuli perintah sapa nabiyun baitaha ing bibaitiha kelawan omae namlah fa uhrika mongko denbong apa baitiha binari kelawan geni fa auha mongko paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ilaihi maring nabiyun fahalla namlatan mongko kenapa ora semut mongko ngeten fahalla namlatan mongko kenapa ora ing semut wahidatan kang siji mongko kenapa ora ing semut wahidatan ing kang siji babun rupane iza waqa ing dalem nalikane tumibah apa azubabu laler fisarobin fisarobi ahadikum ing dalam inumane salah si jenis sira kabeh falia gumis mongko becik nyilemake nyilemake sapa ahad hu ing zubab fa ina fi ida janahi mongko teman sedure iku ing dalam salah si jenis suwiwi lorone zubab daan ono penyakit wafil ukhrolan ing dalam menai sifaan ono tombo. Hadatsana sapa Khalid bin Makhlatin hadatsana Sulaiman bin Bilalin qala hadatsani Utbah bin Muslimin qala akhbarani Ubay bin Hunainin qala dawu sapa Ubay sami tumitang sapa ingsun Abu Hurairah radhiyallahu anhu yaqulu hal dawu sapa Abu Hurairah qala Nabi sallallahu alaihi wasallam iza waqa'a ing dalam nalikane tumiba apa azubabu laler bisa robi ahadikum ing dalam inumane salah si jenis siro kabeh faliyak mis mongko becek nyilemake sopo ahadu ing zubab sumalian zi nuli becek nyopot sopo ahadu ing zubab dilain faina fi ihda janahaihi mongko teman setuhune iku ing dalam salah si jine suwiwi lorone zubab daan ono penyakit wal ukhrolan ing dalam menai sifaan ono tombo. Hadatsana sapa Al Hasan bin Subah hadatsana Isanku Al Azku hadatsana Aufun Abdul Hasan di wa Ibnu Sirina an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Kanjeng Nabi gufiratin ngapura sapa li imra'atin wadon mumisatin kang zina marot kang lewat sapa mar'ah bikalbin kelawan kalep ala roksi rokiyen ing atase dukure sumur dukure sumur yalhazuha hale melet-melet apa kalep kala dawu sapa Kanjeng Nabi kada parek apa kelakuan iku yak tulu mateni hu ing kalep apa al atau sungkelak pada saat mau nyopot sopo mar'ah hufaha ing muzai mar'ah wa awsakot fa awsakot mongko naleni sopo mar'ah hu ing hufaha bihimariha kelawan kudunge mar'ah kelawan kudunge mar'ah fana za'at mongko
Nazaat mongko nimbo nimbo sapa mar'ah lahu krana kalep minal ma'i saking baju faghfira mongko den ngapura sapa laha maring mar'ah bizalika kelawan mengkono-mengkono fanaza'at hufaha fa'awsakot hu'ilah. Hadazana sopa Ali ibn Abdillah, hadazana Sofyan Rukola, hafitu apal sopa ingsun hu'ing hadis minah zuhri yikama anaka kaya teman setuhuni siroiku ha'huna ing dalam kene-kene panggonan. Akhbaruni sopa Ubaidullah an ibn Abbasin an Abi Thalhata radhiyallahu anhum an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawu sapa Kanjeng Nabi la tadkhulu ora manjing sapa malaikatu malaikah baitan ing omah fihi kang iku ing dalam baitan kalbun utai kalab wala suratun lan gambar. Hadatsana sapa Abdullah ibn Yusuf akhbaruna Malikun an Nafi'in an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku amaro perintah sopo Kanjeng Nabi bikodril kilabi kelawan madani piro piro kalep. Hadatsana sopo Musa ibn Ismail hadatsana Hammamun an Yahya kola Yahya hadatsani sopo Abu Salam ata anna Abu Hurairah radhiyallahu anhu iku hadatsan ceritani sopo Abu Hurairah ing Abu Salamah kola dawu sopo Abu Hurairah kola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku amsaka ngeker sapa man kalban ing kalep yang kus mongko suduh min amalihi saking amale man kula yaumin ing dalam saben-saben dina apa kiratun sak kirat ila kalbahar sin angin kalep ginawi kuku angin kalep ginawi kuku au kalba masyiatin utawa kalep ginawi jogo hayawan. Hadatsana Abdullah bin Maslamah hadatsana Sulaiman qala akhbarani Yazid bin Husayfata qala dawu sapa Yazid akhbarani sapa asa ibu Ibnu Yazid sami ami tangat sapa Sa'ib Sufyana ibn Abi Zuhairin Asyanasiya Asyanaiya anahu kelawan teman seduhune Sufyan iku sami ami tangat sapa Sufyan Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kulo halidawu sapa Kanjeng Nabi man utai sapane wong iku iktana ngingu ngingu sapa man kalban ing kalep la yugni kang ora nyukupi apa kalban andhu saking manzaran ing guguan walatur an lan poan nakoso mongko sudo min amalihi saking amalin man kula yamin ing dalam saben-saben dina pekiraton sakirot. Fakola mongko dewu sapa saibu anta ana ta utawi sira iku sami tami danget sapa sira hadza ing ikilah hadis min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kala dewu sapa asaid iyo wa rabbi hadhil kiblati demi pangerane ikilah kiblat wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.